Surum-surum dalan kara kingken Antarja putuku nggir, putuku bocah bagus, putuku wong sigit. Antarja, aja banget anggone ora nandhang Sungkawa. Wong susah kuwi kembange nglara, wong lara yen ora entuk tamba nyandi bakal ora wrung tiwas tekse mati. Kene. Ayo tunggu Kang Prayoga. Reyang pindhana kengka puncang aduh babu raga ningsun dewa ngayomana raga amba kang nandhang protaten Kanjeng Hyang jimat sesembahan kula Kanjeng Hyang pepunden kula ing mangke prateng delahan. Sinten tiyangipun Hyang ingkang boten nandhang Sungkawa ingkang boten sedhih ngraosaken lelampahan kula menika. Betasanipun gesang kula menika tanpa gina, tanpa paedah Kanjeng Hyang. Lho. Mengko dhisik kowe aja ngucap kaya ngono ya Nggih Antarja. Kowe aja ngucap urip tanpa guna. Kowe mundhak kesiku karo sing paring urip. Uripmu kuwi gunakno sing sak becik-becike. Ngono lho Nggih. Ora to. Kok banget temen rasane atimu? Nggonmu nandhang susah. Apa sababe matur ana ngersaning pun kaki? Pun Hyang Bathara Nagaraja sagup bakal paring pepadang sarta pun kaki sagup bakal paring kali damar murih kasembadaning setiamu Tarja. Kanjeng Hyang sinten tiyangipun ingkang saged nampi lelampahan menika ing atasipun menika sampun tumapak ing badhe perang ageng Baratayuda Jaya Binangun. Ya, sabanjure sami-sami putra Jodipati kula menika putranipun Kanjeng Rama Werkudara. Paduka Kanjeng Hyang nggih priksa piyambak. Kadang-kadang kula sami nampi pakurmatan jumeneng dados senopati tuladanipun kados adi kula pun Gatotkaca kadang kula Yaya Bimanyu Irawan Prabakesuma Sumitra
Paman Setyaki kula aturi menggalih tiyang sak jawining garis kemawon bebasanipun nampi pakurmatan jumeneng Senopati kados topnanipun paman terus to jumeneng menika dipun gadang-gadang jumeneng dados Senopati kok kula mboten lepat kula wonten pundi Kanjeng Hyang lepat kula wonten pundi menapa kula lepat menawi kula menika nggadahi raos pangersula dhumateng para pepundhen ya ora maido Antarja ya nanging kabeh mau kudu nganggo dipikir kanthi wening dipitung kanthi ganep iki ya kula ngertos ing tembenipun sedaya nampi pakurmatan jumeneng dados Senopati nadyan jumeneng dados Senopati menika petangipun namung kalih yen ora menang ya kalah yen ora urip ya mati nanging ngatasipun kula menika putraning Senopati Kanjeng Rama Werkudara jumeneng dados Senopati jumangkah wonten madyaning palugon wonten madyaning paprangan kok anake mung nonton kula namung ningali menika upami paduka Kanjeng Hyang dados kula dados ya mengko dhisik aku ora maido nggonmu duweni rasa pangersula ning ngene Antarja kados pundi ya Bratayuda kuwi perang suci aja mbok anggap iki perang ampyak awur-awur tegese perang suci kuwi mau perang nganggo petung kapribaden kuwi perange wong utang kudu nyaur nyilih mbalekake sapa gawe kudu nganggo tumrap sing jumeneng dadi Senopati kuwi mau mesti duwe petung kapribaden kelawan mungsuhe lan lelakoning uripe. Lah yen pancen kowe kuwi ora pinaringan pakurmatan jumeneng dadi Senopati, malah kowe kuwi slamet. Tekse kowe kuwi slamet. Bisa sumingkir saka perang pengisi kawisipun sanes slamet utawi mboten slamet ya. Nanging bab perkawis teka-teka pribaden awon-awon kula menika inggih Senopati. Kula nggih wantun Bandayuda kula nggadahi kasekten tinangku. Wosipun Kanjeng Hyang. Dinten menika kula kepengin sanget badhe ngetingalaken dharma bekti kula. Mbok menawi kemawon para pepundhen menika dereng priksa menawi kula menika nggadahi kasekten tinangku. Leng-lenging driya mangun kung. Kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan kula samen kusang ya utama sang nata muda wus nyrarepa Pring sang kusuma kang nandang prangko yo Antarja mengkene yen to pancen adrenge atimu tan kena sinayudan tan kena pinambengan pun kaki uga nglilani wis ora kurang-kurang yektine pun kaki mambengi kelawan jeneng sira iku mau ngemang nanging mbok menawa papestening Gusti kudu mengkono lelakonmu Antarja mengkene yen to pancen kowe kepengin nak yenake bab perkara dumadi ning Perang Gedhe Bratayuda iki pareng lan orane nggonmu jumeneng dadi Senopati kowe matura kelawan wakmu Prabu Sri Bathara Kresna jalaran sing ngasta kendalining Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun mung wakmu Prabu Dwarawati ing mangka dina iki wakmu Prabu Sri Bathara Kresna lagi tarak Bratanendra ana ing Jalatundha mapan ana ing Tlaga Mbale Makambang kanggo Prabu Kresna sare ana luhuring sela tekse ana dhuwuring watu kang kumambang kula diarani sela kambang entenono sak wungune yen to wis wungu nggone Nendra matura kepriye murih prayoganing laku
sediamu mau aturna kelawan ingkang Wandwarawati yen diparengake ya bejamu wadene nek ora dikeparengake kowe kudu nrimo parengaken syukur mangayu bagya wandene mboten dipun parengaken kula badhe nyolong lampah lho aja ngono iki perang nganggo tatanan pemanggih kula perang no sampun boten sisah dipun tata kemawon yen perang iki datang nganggo ditata rasah perang bae ngeyel bocah ya wis yen pancen karepmu mengkono budhal Antarja tak pranggapu aja sesanti jaya-jaya muga-muga sediamu kang becik mau bisa tinampa kan wakmu Prabu Ndwarawati pangestu paduka ingkang kula pundi dadosa dipat paripi ya kadang padha aran dena becik besok amendemo paring kang prayet manyo saranta wonge Warawati Astungkara sidang sekaring bawana langgeng kridane ngati ora kuwawa bedah kutaning pasti budidayane menungsa ora bisa ngungkuli garis ingkang kawasa yer Antarja kok distun temen jroning atimu nggonmu kemlangsang kemrungsu kepengin jumeneng dadi senopati yo nadyan kepriye wae Antarja puniyang mung pasrah marang paring Gusti kang akarya jagat yen to mung cukup semene nggonku sapatemon kelawan kowe Antarja wis krasa tiyasing pun kaki yo Ger Pangestungkara kowe adalah pancen yo bener yen to pancen Bratayuda kuwi perang suci ora baen-baen mongko durung ngancik Bratayuda wis perang gegemburan kaya mengkene diwas kebeneran iki wektu kang prayoga kanggo pamer supaya para pepundhen
Brata Pandhawa priksa yen aku ya duweni kadigdayan ya. Para senopati serayan sing dudu Kurawa, ayo maju ke para ngarsa yen arep weruh kasekten Antarja. Tak dilat tapakmu ora mudhar gurone. Wah, eneng satriya awake sisik sapa iki? Antarja. Antarja. Ayo. Aja maju jen maju bareng. Dapurmu bingungke. Bingungke piye? Raimu buta awakmu menungso. Aja meneh kowe dalange ya bingung. Ayo, maju kene atiku. Pa! Lakon rondo bojomu. Antarja bojak guyon mbok sepelekke. Putra Jodipati kok kilani dadaku. Ayo waton ketok tapakmu. Tak dilat ora mudhar sembah. Parat. Wah. Oh, ah. Nih. Oh, ah. Nih. Oh, ah. Oh, ah. Eneng senopati kasekten sing ampuh. Kasektene iki apa kok kawulaku akeh sing padha mati pating pekungkung. Ayo. Aku Prabu Kirmina. Ratu Eka Cakra. Apa anak Prabu Baka biyen. Nadyan aku urung iso mateni karo si Werkudara. Ayo. Ndi ya maju mrene ha. Wah, kowe sing duwe kasekten inuwe, Kowe ya arep apa? Wah, ya ora menungso sisik. Menungso sisik genah kuwi tedak turune menungso. Asu. Arep ditedake menungso aku bagi apa? Parat. Ayo maju kowe. Wah. Kok kakean sekarat ngarani dudu anak menungso. Ayo ndi tunggale.
Padahal ketiwasan. Nek kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke wong. Iya, sing diarah iki para prajurit serayan. Lah iki mengko nek nganti mrendhek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda. Tegese bakal ngowahi kodrating dewa. Ya, jumbuh lawan pangandikane Wang Pramesti Guru. Mongko aku ora lira yen Koko Prabu Mandura iki mungsuh kelawan Antarja. Dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru wis paring dawuh supaya Antarja kelawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Nggih, Antarja mandheka dhisik dah bagus. Wong bagus anakku wong sigit. Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira kuluk darbe kasekten kang linuwih kawula niki Kanjeng Prabu. Nyuwun pangapunten nampa bilih rinaos ingkang putraku Antarja menika lanyo mboten nampi dawuh wondene. Kula sampun mantun maguding ayuda ora dadi ngopo. Kados pundi? Mbok Prabu mriksani dumateng kasekten kula dalah. Sapa wae sing ora bombo. Duweni putra sing duweni kadigdayan kang linuwih. Iba kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara. Nyatane kowe duweni kasekten linuwih. Saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngletak ora? Mungsuh mimang mbok kapake. Iki persajan kemawon lho. Napa sampun ngantos woro-woro kan sinten kemawon? Ora. Iki yen pangapunten mengsah kula menika kula dilat tapakipun. Mung mbok dilat tapake inggih. Jalaran kula menika ora nggadahi wisa panjenenganipun Kanjeng Hyang Kulun ingkang dipun wastani wisa kobar sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun Tartamtu Pejah. Oh ngono inggih menapa kepareng Kurawa badhe kula telasaken sak menika nggih. Lho kusik lho kabeh kuwi nganggo petung sing genep nganggo cipta kang ning aja gusa-gusu. Nek Kurawa sepira to banggane? Ya ora? Inggih. Nah, iki sing luwih mbebayani sejatine pun kowe iki mau duwe mungsuh. Nggadahi mengsah. Ya. Mengsahipun Wong Prabu. Kuwi ya ngedap-edapi. Mungsuhku kuwi bisa ngilang. Tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa Maya, bangsa jin ngribeti karo Punwa. Aku rumangsa jibeg ing atase Punwa iki titisin Bathara Wisnu, kapeksa bingung rasaku. Piye nggih Antarja? Sinaosa menika bangsane Maya, namung ketingal tapakipun menapa mboten? Ketok tapake katon menawi ketingal cobi platun nedahaken. Paduka Wong Prabu tasih kemutan. Aku isih kelingan wonten pundi platun nedahaken. Antarja wonten dawuh luwat padakno. Iki aku isih eling. Lho iki tapake Purwandwarawati. Lah tapake mungsuhku mau sing bangsa Maya mau iki lho nggih.
Iki tapake. Oh menika. Iya. Menika tapakipun mangsaipun Kanjeng Prabu. Iya. Menawi menika iki tapakku. Coba tamatno. Iya, mangkir piye? Bapak Prabu, piye? Menika tapak kula menika. Tapakmu inggih. Ora, lah ya iki tapake mungsuhku. Mboten kok menika tapak kula, monggo klaten peksani. Nggih, menika rak sami kan tapak kula. Sami menapa mboten? Lho, tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten kok menika tapak kula mboten pangrih. Menika cetha tapak kula. Lah upamane yen Antarja kuwi ndilat tapake dhewe, kula pejah. Oh, mengkono. Inggih. Yen mengkono kowe wedi mati. Ya toh? Mongko nari kowe ngarep koyo-koyo kowe duweni kesaguhan. Malah kowe prasetya karo eyangmu. Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadyan. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dina iki kowe ngrilake patimu. Tegese kowe iki wis misungsung kaluhuran kawan pepundhenmu para Pandhawa. Buktine kowe bisa ngilangi klilipe bapakmu. Kowe bisa ngilangi klilipe wakmu Prabu Ndwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tegese kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Kowe patimu ora muspra. Misungsung kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja sumrupa ya nggih. Kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jaya Binangun iki. Lane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Oh sembahan Kurawa Prabu pepundhen kula. Inggih. Samangke kula ndodhore kalpatan Kurawa Prabu. Anggen kula Cemantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pepoyan menika kala wau. Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu. Mangke kula sampun ndodhor ing kalepatan kula. Kula sumanggahaken pejah gesang kula Prabu. Tur wonten dalu. Ya, ngene ya nggih. Sejatine pati uriping manungsa jroning Bratayuda iki pancen ora mrucut saka karma kang sinandhang. Tegese tandurane pribadi. Wis to percaya kawan ingkang Ndwarawati sabab pun wa sing ngasta kuncine Baratayuda Jaya Binangun. Weda Citapsara kuwi sing nggawa pun Ndwarawati. Inggih, Prabu. Antarja, wis aja tida-tida rasane atimu. Nadyan dina iki kowe kudu bali marang Loka Baka. Nanging yen to jeneng sira ikhlas lair terusing batin, kowe bakal bisa nyengkuyung unggul kridane pepundhenmu para Pandhawa. Mengkono nggih Antarja. Piye kira Antarja? Prabu. Kula boten badhe ngawrataken lan ngomolaken pejah gesang kula. Prabu. Paripaksa kula dadi panyuwun lawan paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Ya, kowe nyuwun apa lawan kula?
Wong kula nyuwun titip anak kula nggih Wong. Kula nyuwun titip anak kula pun Danur Windo. Ing tembinipun kula semanggaaken paduka Kanjeng Prabu Ndrawati Karana sampun boten rama pisan kula boten tutup anggen kula mentah dumateng anak kula pun Danur Windo. Sinten malih ingkang saged ngayomi paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Yo Antarja aja semelang aja kuwatir bab perkara anakmu si Danur Windo. Tembene pun wong Ndrawati kang bakal golekake kantheng mekaten yo bisa malih wong kasar sing ngatur kula wong Prabu menika sungkem kula ingkang pungkasan unjuk paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mugi-mugi pepundhen kula para Pandhawa ing tembe saged unggul yudanipun ya karana nggonmu lila legawa nyikrasake jiwa ragamu. Wong atmamu bakal unggul yudane ing tembe Baratayuda Jaya Binangun wis tindakna nggih Antarja. Sigra pinandheng tapake pribadi Sang Antarja ing cipta wis ngraita ing mangke Sang Antarja kedah langsung mring tepet suci. Sigra ngeningaken ciptane nuwun marang purbaning kawasa angrudat nafsunira sekawan ingkang cahyanira abang ireng kuning putih ingkang mapan wonten saeting jiwa wis rinucat ing mangke Sang Antarja kaya wis rila karana wis ora kadunungan nafsu. Andilat tapaira pribadi prepet peteng Antarja ilang plas kaya sinendal yen maneh lawan Jawata kang akarya jagat.